kudu bisa manut mergo yen manut perintah wong lanang sira bakal pikantuk aswarganing Gusti nek semi ibu ojo nganti nglalekke wong tuamu loro ya nduk inggih ibu matur sembah sampun paripurna anggenipun kelaten saripun panembah manapa ibu kantyo tawa tangis Jenjara senang blombang rawa senang kang samyu modyo para rakyat nandhang supawa nedya paripurna ingkang ibu ndongaaken marang putra ningsun sampun nedya paripurna kami aturkan selamat siang, selamat berjumpa bersama channel Cak Sofian pribadi. Siang ini ada acara pernikahan yaitu di rumahnya Pak Haryanto ya. Paripurnane lajeng foto datang sareng rombongan ibu. Sumatra pranayaka samyata tunga marang nyuwun akan tunga restu marang manten seringgih pocok katareko sampun sampun paripurna sedayanipun lampah kala keelokan inggih mriku jaman nalikane wujuding panjendri ketangguh dadya mbok limbuk ingkang sami sesautan kaya ngono aningali temanten derek bingah derek seneng rasane ingkang sampun kalah yo limbuk opo cepet dengan darah mengandung menika sampun paripurna kanjenipun lampahi upacara kangge adat adhita mayanduk ayo kudu didongake minangka awake dhewe dadi sesuai anggenipun samya pranapa bicara ing siang iki kendho limbuk yo mak monggo kula akan mlebet wonten ing sanggar palengganten amargi menika para padang tamu kakung sumawa nuruti pangamboyo sampun wonten ing saklebete bali mayang arum nedya badhe lelampahan sambutan Pak Nintendo ayo munggah wonten ing sanggar palengganten kanthi ana wujuding gending ayak-ayak pamungkas sing ragung anggen meningsun sampun paripurna nedya nakaken inggih menika acara kirap panggih sampun diperwakani kanthi cakep kelep lampet monggo makula dherekaken piyok lan mereka blar mabang muncul melo konang sorong sorong tetang padang lapani rasa limbuk pemujo tering sanggar siap gokso panggil stop gede kayak pamungkas Allah Gusti Allah kula nyuwun panjenengan paling ana wonten sahibet panjenengan bakal panuga tinawis ayem langgeng kados tumuju kakek amin
Gusti Allah. Kula nyuwun pangaten salih paring lestari. Widodo tansah boten ngilangi rasa manut lan perintah panjenengan. Lan mugi tansah anglang sunai Kanjeng Nabi. Amin. Gusti Allah. Kula pinongkongan piwara yukan cedi nalika nyunake kemanten muga-muga samya langgeng tulusing batin tansah tatang manut kemanten sanget karo warga. Amin. Wasana sing pangiduk nyawiji ngaruji marang Gusti Kang Maha Suci. Amin. Muga-muga dulur aneh dulur sepuh lawan dulur mriki lan bisa sami teluk lan samya anut jumurung donga restu marang temanten salibet. Amin. Lan mugi-mugi temanten salibet kadya bangsa Indonesia ingkang sami merdeka merdekaning gesang kinuni sami sayang rukun manunggal agawe santosa. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sikra yang permana kanca sikra mangken bawang sesa. Sinenjing sawetara paring rahaya rasa jating sedya kang gedhe. Ladya tarikon ing takdir alang siaken abigara sambutan. Oke, begitulah di channel Cak Sofyan kami lagi. Kalau warga minarek ayam tentu bagas bagya mulya tansah tinepina saking mongko lawan boyo ning iling-ilingen yo nggih omongane romomu sira dadi wong tuwa sing bisa ngangkat derajate wong tuwa lawan sira manut marang perintahe wong lanang mergo perintahe wong lanang bisa dadi pancatan sira pikantuk kasuwargane Gusti mergo aku percaya lawan bojomu inggih matur sembah nuwun sampun paripurna nedya temanten sawu. Kanjeng Ibu kula ingkang putra Firdiansyah Yusuf Yudha Astu Kanjeng Ibu sanget anggen kula nuwun Ibu sampun banget Ibu kula piyambak yen dermo kerangka tatunake muga-muga sira lawan garwa ayam wonten bagas kabya mulya langgeng anggen wonten marang wato dadi wong lanang inggih matur nuwun Kanjeng Rama Kanjeng Ibu Atinda nyuwun tuwa pangestu Kanjeng Ibu Ibu sampun kula kaya kula piyambak ya yondo tak pangestuni yo Hati